Bajie kowe lunga saka uripku paribasan grangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno sepurane yen gawe loro atimu. Selamat malam semuanya. Selamat malam Bapak Malik. Ayo Mas Sandra. Asik. Asik. Udah laras. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku pentingke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ning jero dodo arep kepiye meneh kowe wong randuwi aja selak batinmu marang kahananku keangmas kupusen rasa tresno modal rasa Indonesia. Takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis panjenengan rasaku kemas rungokna tangisku becike kowe lunga saka uripku basan rangga lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno asik-asik hene wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Ursari muda laras enak asik-asik sesek nang jero dodo pancen larang arep kepiye meneh kowe wong randuwi aja selak batinmu Siramu beda ati beda lambe wis panjenengan rasaku kemas rungokna tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa
koso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis tenangku pilih asik-asik sepurane yen gawe lara atimu yo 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 ya oh awa ayo Mas Sandra takdirku sing gawe siramu beda ati beda lambe Mari pasak rangke lintang dengan koso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis tenangku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. Terima kasih Terima kasih Mas Mobil. Chandra.